ngomong gini cuek-cuek. Dan muring-muring ngorok. Yanjing, jiapeng, yanjing ya dagai. Heh. Jiapeng de shejin, yanjing ya dagai. Ha. 不然你等一下会胀到一直咳嗽，再要不？眼睛打开，嘴巴。 眼睛打开，腰部腰臀下去。连续使用，向我先。叔叔，叔叔，我不当内射了，我真的好怕，我觉得不能内射了，我真的好怕，我觉得不能内射了，我不会怕。 我的小鸟，有耳朵，关好了，关好了，来。看到有男的有，有没得给把厨房关上去的？ Ini mending anu, Mbak. Untung mungkin ini cuek-cuek. Jumpa kembali di Depart Makan.
Ini tadi aku masak ayam. Ayam opo ki wis pokoke ngene lho masak sak isa sak isa-isane sak sak masak-masake sak dadi-dadine wong arep tak mam dhewe yo kan. Selak alah ra sabar aku mbak dicelak teluk ngono kuwi aku wis boyak sak dadine pokoke ngono. Terus ini ada sambal terasi kering. Kapan hari itu pas aku libur kan sekalian beli dek warung Indo. Wis lah langsung aja kita makan. Ini ada oseng ayam suwir ngono yo pokoke. Emang aku pakai bumbu jadi bumbu ayam goreng kuwi lho mbak sing kuning tak goreng kayak gitu terus jadinya kayak gini. Udah sebelum makan mari kita berdoa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo yang belum makan kita makan bareng mbak. Ayo makan mbak. Ayo di rumah berapa orang? 3 mbak. Nenek setruk lumpuh tadi ya kayak gitulah mbak, sekarang udah nggak bisa jalan jadi ya kayak gitu. Bismillah. Ayo mak mbak, bismillahirrahmanirrahim. Ini udah jam 3 baru makan siang. Mulai sekarang mlebu metu diceluk kene diceluk kono lah bingung. Bismillah. Ini sambelnya terasinya nganu banget iki. Rasanya kerasa banget. Aku nyari bon cabe udah nggak ada loh. Ini mereknya kok kita. Enak sih. Ayamnya enak. Bismillah. Kering banget. Pripate merem, tapi celuk-celuk. Jadi enak wong lungguh nang kene enggak loh. Ma, wadihnya siapa ngalah? Wadihnya siapa ngalah? Usian siapa ngapa itu cile? Usian siapa? Wo cai celi? Wa be siapa ngamsili? Wa, wa hai cai siapa ngamsili lah? Surya Pak Teni berisik. Nah ini kan adem kupingnya mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Paling ngono sabar sing akeh ya Allah. Mangan ngantek jan iki enak tapi ngantek koyo enggak enak manganku. Sabar deh, nduk wong tuwa iki men kudu sabar, Pol. Kudu nyetok sabar sing wagi. Ini tadi tak campur rumput laut. Terus sambal terasi bubuknya kayak gini. Oh, enak, Mbak. Diulet-ulet kayak gini. Ini namanya tak iki enggak tak tadi tak kasih air sedikit tok jadi kayak kering ngono lah. Jadinya atos. Tapi enak.
selain kerja itu makan juga utama mbak ya, soalnya nak adewe telat maem terus, aku dari kemarin telat maem terus mbak, kemarin sore ini nyantek badanku ndredeg kayak gitu. Soalnya apa? Ya telat maem aku mau, mergo mbak rewel telat celuk telat celuk, aku dewe kan ninggal ya kayak ramen tolo ngono lho. Tapi iki yo wis tak tegel-tegel ke ngono yo aku ra mangan tenan. Arep tuku ning jaba iki yo, Mbak. Arep ninggal ndekne ngono iki kesuwen yo ora mentolo. Ya ini iki sing dodol pentang yo ning endi wong wis jam 3. Bakul pentange yo do turu paling. Nek ora malah sore sisan yo rum buka bakul pentang ya ini. Gitu. Toh. Dek nih guys, ini mek pengen aku nih ngandingin ngono mbak. Kurung mbak, wah iku wah. Astagfirullahaladzim. Apa yonek muni iku wah, langsung sulapan selimutnya manggon dewe ngono niane. He? Niane dipencet langsung metu selimutnya ngono. Lelak yon pelaku sikit dijukuk selimutnya ya mbak mbak. Kok berok berok. Astagfirullahaladzim. Mangan sing akeh, Mbak. Ora ana diet-dietan. Maem sing akeh. Kerjane abot awake di rumah dhewe. Loro ra ono sing anu, mekono kowe loro apa? Kowe loro apa ora sehat ora ra ono. Dadi dijogo dhewe awake ya. Heeh. Golek duit dhewe. Joko dhewe awake, masak yo maem dhewe, wis pokoke rasa dietan retek penting sehat, bismillahirrahmanirrahim. Umure penake ngene kok. Sambat ae. Lha yo. Ayam suwir. Sama ayam. Ayam mbak gitu, oseng-oseng ayam. Daging ayam tak suwir-suwir, tak goreng, mari-mari tak oseng-oseng. Mak mbak. Bar muring-muring ngorok.